Risalah itu bentuk komunikasi antara hamba dan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua, itu enggak. Jadi gampangnya risalah ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. In alaika illal balagh, bahwa aturan Allah itu harus napa? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun nggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut barokatul ardi dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu naudzubillah min syarri napa? Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, saya pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono wong ngandel lah, pokoknya ngomong terus. Ora perlu ono wong ngandel, wes keliru lah pokoknya ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. Inna Allaha ta'ala la yanzi'a barakatal ardi hatta la yuqala fil ardi lidzalim antaz zalim. Allah tidak akan mencabut barokatul ardi sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim antaz zalim. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, etika Jawa. Kita nanti tonggo lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dhewe-dhewe. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, mbah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang BTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral, karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat, juga kita kasih hak-hak sebagai martabat sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel atau apa. Ini rungokno tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik, orang inginnya jadi PNS secara baik-baik, orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik. Karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Nggih, awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak yo hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral. Dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip, anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama. Karena dengan stigma, ya, dengan pelakopan-pelakopan masyarakat sing jelek, perilaku ini tetap dianggap jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ngeten nggih. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte. Sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri, karena tahu nasib ibunya dihujat, juga bercita-cita tidak jadi nopo lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya? Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini. Misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sesama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Dan ini kula terkenang hadis riwayat Ahmad. Allah tidak mencabut barokatul ardi Sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas zalim. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu. Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu sing penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus gol. Tidak harus nopo? Gol. Misalnya begini, saya sebagai ulama akan ngomong terus kalau riba itu haram, bunga bank itu haram. Meskipun pakar-pakar ekonomi, pakar perbankan akan mengatakan hal sing mustahil sebuah sistem keuangan tanpa nopo? Tanpa nopo? Bunga, tanpa bank. Itu muhal. Tapi kita sebagai ulama harus ngomong terus riba itu haram. Saya tuh pernah ketemu sama orang yang membidangi perbankan. Pak Baha, saya akan ngomong terus kalau bunga itu penting karena itu harga mati dalam sistem perbankan. Ya saya bilang, saya akan ngomong terus kalau riba itu haram sebagai konsekuensi bahwa ulama harus mengatakan kalau riba itu haram. Tapi kan gak realistis, ekonomi itu tidak jalan kalau tidak ada riba. Ya saya bilang, kemelaratan itu akan jalan terus selagi yang kaya masih menghisap yang miskin. Ya itu memang saya akui akibatnya ya begitu ya sama. Artinya ya. Tapi kita akan menjadi bodoh ketika pakar-pakar ekonomi mengatakan tidak ada bunga maka tidak ada perbankan, ekonomi macet, kita seakan-akan bodoh dan kalah. Sebetulnya mereka yang ngerti kok dengan sistem bunga maka akan terus terjadi penghisapan yang kuat sama yang miskin. Saman baca tek-tek pidato direktur-direktur IMF itu sering mengakui harus ada perubahan sistem keuangan dunia. Tetap ada yang salah. Karena berkali-kali IMF itu kalau jadi dokternya negara yang kolet tambah parah. Tapi kenapa kita selalu ngaku apakah? Makanya kalau setuju wonten riwayat hadis dan ini sahih, idza dzaharatil fitanu wal bid'ah falyudhhiril alim ilmahu. Ketika ada fitnah, ada bid'ah, orang alim sepenting ngetokno ngalime, ora malah tawaduk muni kula mboten derek-derek mboten. Falyudhhiril alim ilmahu. Orang alim harus menunjukkan kealimannya. Sing alim kudu ngaku ngalim. Paham? Aja sing alim ngaku bodoh. Bahaya. Tawaduk sing bahaya nggih. Falyudhhiril alim ilmahu. Sing alim kudu ngaku ngalim. Kalau tidak, wa illa fa'alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajmain. Itu akan dekat laknat. Karena kalau kebenaran tidak diomongkan, maka nilai masyarakat pasti kacau. Pasti napa? Kacau. Misalnya begini ya, ini contoh dan peringatan sekaligus. Contoh dan peringatan. Wong-wong sing derek thoriqoh, sing derek ngaji kula teng mriki, kudu tunjukno bahwa kita lebih bahagia. Haram ke melok thoriqoh nek ijek kesak-kesik, ijek mesombat-sambat ra duwe. Dosa gedhe. Elek-eleki thoriqoh. Kowe sing ngaji ning kene kok ora iso seneng yo haram. Elek-eleki wong ngaji. Kula dadi kiai mergo ora entuk gaji tetap kok susah, iku haram. Elek-eleki kiai. Kenapa saya mengatakan demikian? Begini masalahnya, seperti tadi yang dikatakan MC Sa berkali-kali ngomong. Orang di kafe cari hiburan tuh biar seneng. Orang main gitar di jalan-jalan biar asik. Kebenaran akan kalah saat pelaku kebenaran tidak pernah asik. Sementara pelaku kebatilan enjoy-enjoy saja. Akan menjadi trauma sosial ini. Nanti orang-orang sing seneng kebatilan, lho aku ning kafe enjoy, kowe melok thoriqoh untuk apa? Harusnya kamu bisa jawab, aku yang untuk asik. Basikku mbek kowe basik endi? Sebab itu orang-orang thoriqoh, orang-orang soleh itu dididik ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Kalau hati mereka bisa tenang pakai gitar, pakai hiburan, kenapa hati kita tidak tenang saat ingat Allah Subhanahu wa taala? Maka susah itu bagian dari keharaman. Termasuk sesuatu sing dinauzubillahi Kanjeng Nabi. Setingkat kekafiran, kemusyrikan dan kemaksiatan. Termasuk susah juga haram. Haram. Nabi itu inna aktsara ma bihi ma yasta'idzu bihi Rasulullah Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasali wal husni. Jadi susah termasuk tersangka sesuatu sing ista'adza minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya minta dilindungi dari rasa takut, males dan rasa napa? Gelisah. Susah kriminal. Piye wae santri mari gak menarik di mata masyarakat. Kiai juga profesi yang tidak menarik cara masyarakat. Masalahnya pelakunya ketok gak enjoy. Kukar kukur gak jelas. Angger ketemu tamu PNS enak ngono jenengan gajine tetap. Kula mboten jelas. Kula mangan iwak pitik pendak ana manakiban kan, siapa yang ingin berprofesi yang nasib percontohannya kayak itu kan? Lho, kula nu termasuk kiai sing ora tau susah. Niku akeh sing gawok. Gus, jenengan dadi kiai kok puwe tau menang. Oh, kula nu malah walian, banyak guru-guru yang sowan saya padahal PNS. Gus, kula pengen ayem kok jenengan, padahal mereka digaji tetap lho, PNS. Niku sowan kula kepengen ayem kaya kula. Saiki walian, kiai kepengen ayem kaya napa? PNS. Enak jenengan, Pak, PNS gaji tetap. Nah, kula niku mboten tetap, ngenteni wong mati. Mergo kula duwe cerita, bapake niku mudin. Mudin itu tukang ngrumat wong mati, anake mondok teko. Angger teko tak pondok agak duwe dhuwit. Itu nggak menjaluk dhuwit, ora ono wong mati. Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wong duwe rezeki yo ngenteni wong mati. Mangan iwak pitik ngenteni wong mana ki? Mana ki? Bagaimana profesi kayak ini bisa menarik? Wis ngono secara fisik ya klunak-klunuk, kukar-kukur. Nak ana pegawai negeri jare jenengan ngoten enak, Pak, untuk gaji tetap. Kula dadi kiai gajine gak tetap. Saya tuh ndak pernah. Itu menurut saya itu haram besar, dosa. Ya. Kula sering didolani guru SD, guru SMP, PNS. Resep urip ayem apa, Pak? Dadi ayem saya gampang, dadi kiai ayem. Tapi kiai penghasilannya kan gak tetap. Jadi sapa? Sing gak tetap apa penghasilan, nek rezekine pangeran tetep. Oh, malah goblok kamu. Rezekimu ngenteni tiap bulan. Rezekiku gak tetep mergo saking seringe gak tiap bulan. Aku kadang untuk rezeki tiap dina. Minder. Berarti sampean nak sering di dhuwit. Malah goblok meneh, daran rezeki mesti dhuwit malah goblok meneh. Rezeki ora mesti duwe, sehat ya rezeki, seneng ya rezeki. Kowe malah dadi bodoh meneh, daran rezeki mesti napa? Duwe. Iku penyempitan ilmiah. Nek wong intelek ciri utamane ora goblok kok. Termasuk goblok darane rezeki mesti napa? Duwe. Berarti enak gak dadi kiai, enak banget. Jadi jelas. Eling lho nggih, termasuk susah iku ista'adza minhu Rasulullah. Inni a'udzubika minal jubni wal kasal wal hazan. Susah. Termasuk masalah utama umat Islam sekarang, kenapa tidak bisa kompetisi? Karena mental susahnya itu menghantui. Bagaimana orang bisa kompetisi amen-amen susah kukar-kukur? Tidak bisa. Orang bisa kompetisi itu kalau fresh, kalau dalam keadaan sigap, berlapang dada. Nabi ku iso hebat, itu termasuk rumusnya sitok, alam nasroh laka napa sadra, karena berhati lapang. Sementara problemnya wong soleh teng Indonesia, angger wong soleh ku identik mbek klunak-klunuk, kukar-kukur, sumpek. Paham? Dan itu dirasa tidak dosa. Mergo nyongkone dosa muk zina, mateni wong dan sebenarnya itu bagian dari dosa. Salah. Saya punya banyak ayat tentang ini. Misalnya ngeten. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Huwa khairum mimma yajma'un. Wong Islam kudu yakin nek wis dikai fadhole Allah, rahmati Allah kudu seneng. Wong nek wis iso seneng ku luwih hebat timbang liyane. Tapi kita seneng ku masalah, mergo dibunuh oleh tomak kita. Saya seneng dadi kiai nek santrine akeh, undangane akeh. Seneng kok repot. Ngenteni santri akeh ya nek ora. Ngenteni undangan akeh ya nek ora. Nek cara hikam mulai ngajari gampang. In aratta an tasta'izza bi izzin la yafna ya fala tasta'izza bi izzin sing yafna. Kalau kamu ingin punya harkat yang tinggi dengan derajat yang tidak pernah lapuk, tidak pernah hilang, maka kamu jangan merasa terhormat oleh sesuatu yang mudah hilang. Misalnya kados kula wonten kiai, nganti saiki nggih pengaruh. Tapi kula mboten bodoh, kula ora ngarah seneng perkara sing ngaji akeh, seneng mbek sampean-sampean wong ora jelas-jelas mboten ngarah. Karena ini sesuatu yang bisa hilang. Bisa nopo? Hilang. Saya ngaji di sini seneng karena saya melaksanakan perintah Allah. Perintahnya Allah pada ulama disuruh ngajar. Saya ngajar berarti sedang dalam posisi perintah Allah. Dan saya pasti senang karena dalam bingkai perintah Allah Subhanahu wa taala. Titik. Dan itu seneng yang abadi. Sehingga yang ngaji 10 ya saya enjoy, yang ngaji 5 ya enjoy, 2 ya enjoy. Karena sama-sama dalam bingkai perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kesenangan saya akan abadi. Jika kamu ingin luhur dengan sesuatu yang tidak hilang, maka jangan luhur dengan sesuatu yang bisa hilang. Misalnya bergantung senangnya manusia, bergantung rezeki, bergantung uang. Itu sesuatu yang mudah apa? Hilang. Kalau nanti tangleti, nah misalnya jenengan Gus, terus jatuh, ora ana sing seneng jenengan, ora ana sing hormat mbek jenengan. Jatuh kuning dia ora tau jatuh, paling banter wong ora seneng. Gampang toh. Nek ijek duwe murid yo ngak ngibadahe mulang, nek gak duwe murid ibadahe sabar, gampang toh. Allah ora kurangan stok carane ibadah. Kena duwe dhuwit ngamalem yo infak, nek gak duwe dhuwit ngamalem sabar, gampang. Artinya saat kita mulang yo fi amrillah, dalam perintah Allah. Saat kita karena ndak alim juga ndak punya pengaruh, sabar ya dalam perintah Allah. Ojo sampai kowe kriminal terus. Pas mulang santrine akeh niat riya, pas ra santri drengki, lha iku sempurna elek. Mau pas mulang ora bener niate riya, pas dhewean jebule drengki, itu elek-elek wong. Nah, kalau orang sudah punya mental demikian, itu bener-bener ma anzalna alaikal qur'ana apa litasqa. Bahwa resep Al-Qur'an Al-Karim itu tidak resep sing membahayakan, tidak resep yang membawa cilaka. Saya itu pernah di seminar ditanya, "Pak Baha, bagaimana Anda bilang kalau konsep Quran tidak membawa celaka, sementara di antara konsep Quran itu jihad. Jihad itu perang, perang itu membawa kematian." Kalau dalam bahasa militer, orang itu kalau tidak perang itu sama dengan membunuh satu keluarga. Tapi kalau perang yang mati itu hanya satu. Begini misalnya, ketika Nabi di Madinah punya kekuatan taruh saja yang pernah nyata itu 300 orang. Wong kafir 700 wong misalnya dalam perang Uhud nopo Khandaq misalnya. Umpama Nabi ditantang Abu Jahal CS kok gak wani. Itu artinya apa? Nabi mateni wong sak Madinah. Karena kampungnya pasti di bumi hanguskan, yang dibunuh itu perempuan, laki-laki dan anak-anak. Tapi Nabi ketika maju perang paling sing mati mau 75. Kuwi ora mesti. Mboten napa? Mesti. Jadi konsep perang adalah konsep penyelamatan. Justru dengan perang itu yang selamat lebih banyak. Kowe wong pinter oleh mikir dangkal. Saat pengusiran Belanda, pengusiran Jepang dari bumi pertiwi Indonesia, sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita ada perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda, jadi budak sampai saiki. Barokah perang, sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu wala tulqu biaidikum ila tahluka, ay bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan, ay bitarkil jihad. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti bumi Indonesia para mati pahlawan. Pas umpama iku lawan kita pahlawan tak sampai sekarang mungkin sampai jadi anak kita Belanda turune klonyo dadi sampai budak perang sing marang para hanya pahlawan di bumi mungkin kan dihapus. Jadi semua di Quran konsep yang bapak sudah ada itu cilaka. Sebab itu Quran itu di tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu bala edi bi elatikum lubitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan kan jatuh kamu kan menjatuhkan diri kamu itu kan dirusak pada bitaran jihad. Itu kalau orang perang tidak mau kompang, tidak tidak tisanjep mau di bumi pertiwi Indonesia sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya Belanda, Belanda, jadi budak sampai saiki. Barokah perang sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu wala tulqu biaidikum ila tahluka, ay bitarkil jihad. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, Jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan. بترك الجهاد. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti bumi Indonesia para mati awan pahlawan. Pas umpam iku lawan kita pahlawan ada sampai sekarang kan sampai jadi anak kita belan turune kula nyuwun. Dadi lan sampai budak perang sing marang parah dia hanya pahlawan. Di bumi mungkin kan dihapus. Jadi semua di Quran konsep yang bapak sudah ada, ini cilaka. Sebab itu Quran itu di tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu bala edi bi elatikum ahlu bitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan kan jatuh kamu kan menjadi diri kamu itu kan dirusak pada bitaran jihad. Itu kalau orang perang tidak mau kompang, tidak mesti, tidak tisanjep mau di bumi pertiwi Indonesia sing mati hanya para pahlawan. Umpama pas iku pahlawan kita tidak perang, mungkin sampai sekarang kita jadi anak turunnya belan, kelonyulan, jadi budak sampai saiki. Barokah perang sing mati hanya para pahlawan. Mungkin di bumi hanguskan. Jadi semua konsep Quran itu tidak ada yang bawa cilaka, itu tidak ada. Sebab itu di Quran yang tafsir yang masih orisinil itu ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة أي بترك الجهاد. Tafsir-tafsir yang masih orisinil, jangan jatuhkan kamu, jangan menjatuhkan diri kamu pada kerusakan أي بترك الجهاد. Orang itu kalau tidak mau perang, tidak mau kompetisi, tidak mau seperti bumi Indonesia para mati awan pahlawan. Pas umpam iku lawan kita pahlawan ada sampai sekarang mungkin sampai jadi anak kita belan turune kula nyuwun. Dadi sampai budak perang sing marang parah dia hanya pahlawan. Di bumi mungkin kan dihapus. Jadi semua di Quran konsep yang bapak sudah ada, ini cilaka. Sebab itu Quran itu di tafsir yang si orisinil yang masih sinil itu bala edi bi elatikum ahlu bitar jihad. Tafsir yang masih tafsir teori jangan kan jatuh kamu kan menjadi diri kamu itu kan dirusak pada bitaran jihad. Itu kalau orang perang triliunan. Menurut survei di Bantul Jogja jadi kota-kota Indonesia, togel itu semalam itu kisaran uangnya 2 miliar. Sementara bisnis tasbih itu 10 tahun orang ngarah ngasih duit 10 miliar. Artinya apa? Kalau sudah ada tidak moral agama, kalau balik ini. Artinya apa? Kalau sudah tidak ada moral agama, maka pakar-pakar ekonomi akan melirik prospeknya perdagangan wanita, dugem dan prostitusi karena jelas-jelas menghasilkan uang. Tapi karena masih ada moral, tentu ini tidak bisa dilirik karena masih dianggap kriminal. Ngoten. Wong sepakat ya, bisnis tasbih mek kondom mesti prospek kondom. Wong ya sepakat. Misalnya minyak itu kesunatan Rasulullah. Saiki bisnis minyak mbek bir tetep prospek napa? Bir. Paham ya? Artinya begini ya. Bahwa jalan-jalan pintas ini tidak ditempuh oleh negara kita karena kita masih negara yang apa religius. Kalau mau jalan pintas Indonesia bisa ngalahkan Hong Kong. Coba sekarang misalnya Bali dijadikan kayak Hong Kong, Batam dijadikan kayak Nevada atau Las Vegas, selesai. Bisnis kayak gitu tuh cepat sekali. Coba sampean pikir. Makanya saya hanya minta kalau mereka berkompetisi dalam politik ya yang serius, tapi yang baik. Saya adil ngomong ini karena saya tidak politik. Tapi saya dukung teman-teman saya itu asal waras, ya, otaknya waras, terus hatinya gini apa? Waras. Ojo malah bareng mewakili partai Islam di sini tertangkap selingkuh, malah perkara, malah perkara, malah jadi perkara. Gitu. Tapi yang jelas kita harus terima kasih sama kompetitor, sama pelaku-pelaku politik karena ini menjaga nilai apa? Moral. Makanya kita terima kasih sama ketika kerja sama Pak Karno, Pak Nasir, Kiai Maskur, Kiai Wahid Hasyim dan sinten Mas Agus Mansur dan sebagainya, tokoh-tokoh besar. Dulu itu termasuk sila ketiga sing napa keadilan yang beradab. Indonesia itu ketuhanan yang Maha Esa, terus termasuk bangsa sing napa beradab. Beradab ini penting. Sebenarnya saat itu sudah ada misalnya rumus-rumus ekonomi negara sosialis, sama rata sama rasa. Negara-negara yang anti nilai agama akan menjual apa saja. Lha sampean tak critani, Indonesia kok cepet sugih ku piye? Batik ning gone Solo ning Yogya jek mikir najis bareng. Kesuwen sugih. Mergawe kok ana mikir najis, ana mikir mughalladhah mutawassithah. Sementara Cina bekas kondome dadi aksesoris. Kondom kontaineran. Mlebu ning pabrik dadi napa? Aksesoris. Wong ora ana najis. Indonesia kok ora boros piye? Misale celana dalam bar dinggo wis mlebu limbah, dinggone jare najis mbok jijik. Cara Cina ora ana jijik najis. Bekas kondom meneh ada celana dalam kondom karuan kondom. Niku limbahe dadi aksesoris perempuan. Nganti kalau kita kan sering banyak ada limbah. Anggere nganggep jijik utawa najis kan nggak dipakai lah lagi. Sementara mereka enak saja. Mulane wonten kanca kula sing kurang ajar. Kowe roh Gus bab wong barat cepet sugih, wong Islam cepet melarat. Lah wong Islam kok israf Gus. Lah piye? Nganggo klambi kok jubah sarung gak kakean. Lah wong barat klambi mau cukup kathokan cekak irit. Dianggap wong barat itu luwih efisien Gus. Mulane cepet apa? Sugih. Wong Islam boros. Sarungan, klambinan, jek jubahan, kadang rangkep-rangkep, jek serbanan iku ngentekno donya Gus. Cangkem wae. Sajane ora ngono cara berpikir. Wong Islam sugih-sugih. Mergo wong barat gak tau nganggo klambi sing wis dadi. Jadi cara cangkem sing elek, nak wong kathokan cekak tok mbek kaosan porot itu dadi klambi rung dadi kok dinggo. Mergo cara wong Islam iku lagi kethokan pertama. Dalam teori wong Islam klambi lagi ngono jenenge kethokan apa? Pertama, urung dadi. Cara mereka wis klambi napa? Dadi. Paham ya? Kalau kamu sudah bisa berpikir kayak saya, sudah berpikir kayak Quran, itu benar-benar ma'anzalna alaikal Qur'ana napa litasqa. Bahwa konsep Quran, resep Quran itu tidak membawa celaka, bahkan membawa kesejahteraan fid dunya napa wal akhirah. Nah, ini masalahnya kita sebagai pelaku muslim, sebagai kiai, sebagai ulama, sebagai tokoh Islam, banyak sesuatu yang dilarang Islam tapi menjadi mental kita. Kayak susah gitu. Itu barang haram ra ketara. Tapi pembunuhan sejati itu pembunuh sejati susah. Berapa potensi manusia yang dibunuh oleh sifat galau, sifat nopo susah. Makanya Kanjeng Nabi sampai a'udzubika. Sebagian riwayat itu inna aksaroma. Sungguh Nabi sangat sering sekali isti'adzah, minta bau reksa, minta perlindungan dari sifat nopo susah. Susah itu pembunuh sejati. Ya, sementara ning Jawa walian wong soleh ciri utamane gampang susah. Bahaya. Akhirnya sing wong dolim duwe prestasi, sing wong soleh gak duwe prestasi. Maka tidak berlaku fastabiqul napa khairat. Dan ini termasuk kriminal. Semelane kula seneng wonten hadis wong idza zaharatil fitanu wal bid'ah falyuthiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi napa asma. Contoh muda itu sekarang. Dulu ketika kita miskin, bangsa Indonesia miskin, itu ketika era Soeharto itu orang bilang karena bangsa kita itu SDM-nya rendah. Muni SDM, pokoknya tersangkane itu petani SDM. Tapi ketika kejahatan perbankan terungkap, zaman rame-ramene kasus BLBI, itu sampai 1000 triliun. Pinten 1000 napa? Triliun. Itu orang terus tahu semua bahwa ada sistem yang salah dalam tata negara kita, sehingga kita yang miskin tambah nopo miskin. Artinya lumayan ketika ada aktor intelektual yang membongkar kasus itu lumayan. Artinya lumayan tuh ya betul sebagian kemiskinan kita karena SDM itu serasa dibakas ya betul, sekarang betul. Tapi tetap di antara faktornya karena ketidakadilan. Misalnya uang negara dirampok oleh oknum tertentu. Artinya ini kan barokahnya falyudhir alim ilmahu itu, barokahnya orang yang paham dunia itu mau menerangkan. Kalau ndak ya kita akan tersangka terus itu loh, dikira kita miskin itu karena salah kita tok, bukan salah kelola. Ngoten, paham ya? Tetap barokah. Misalnya sampean susah terus, kula sebagai ulama sering ngomong, wong nak tawakal ayem. Ngomong ngono terus, wong ngandel ora pokoke kula ngomong terus, wong nak tawakal ayem seneng. Kono wong susah terus, nggih kula karek ngekek resep, salam gak tawakal bar to lumayan to. Karena ada kaedahnya, berarti yang susah tidak melakukan sifat napa? Tawakal. Misalnya kula sebagai ulama akan ngomong terus, sedekah itu penting. Nah, tapi golek duit angel dikekno wong gak eman, Gus. Terus ulama marahi. Yang kamu kasihkan orang itu yang abadi, karena nanti kamu panen di akhirat. Nggih, kamu panen apa? Di akhirat. Justru yang kamu pakai pribadi itu rawan ndak abadi, karena kadang nuruti nafsu. Sehingga kita mulai punya tradisi sing dikekno wong iku sing abadi. Ya kita akan ngomong gitu terus. Jangan sampai rumus sedekah ini kalah dengan rumus golek duwe angel kok diajar kon ngekeki wong. Karena yang ngomong gini tuh ngomong terus, wong medit tuh ngomong terus. Ya jangan-jangan ulama kalah, ulamanya juga harus ngomong sing mbok kekno wong dadi sangu ning akhirat. Jangan sampai sing medit kampanye golek duwe angel-angel dikekno wong meracuni ulama, sementara ulama ra iso mempengaruhi pikirane wong medit. Iku ulama kuwalik gitu, paham? Mestine ulama sing mengaruhi wong awam, ora kok wong awam mengaruhi ulama. Itu pentingnya fastabiqul apa? Khairat. Itu juga butuh kompetisi dan butuh kontinu. Artinya ya kudu ngomong terus. Falyuzhiril alim napa? Ilmu. Kula nu seneng Gus Dur itu bukan karena saya kultus, boten. Saya itu dalam banyak hal ya tidak cocok dengan Gus Dur. Tapi kalau cocoknya mergo ngomong terus nih. Coba berapa ratus wacana yang karena digulirkan Gus Dur wong bahas. Nah, jadi bahas ora kudu cocok. Tapi barokah dibahas tetep dadekno intelek. Mulane kula semua ulama iku kudu ngomong terus. Kowe keliru lah, pokoke dadi intelek. Ya barokah dibakas kan? Barokah apa? Dibakas. Mulane diarani ana bahsul masail. Masalah itu kalau dibakas tetep diarani intelek. Senajan to ora tau ana solusine. Mulai dhisik muktamar NU cek Muhammadiyah hukumnya bank gimana? Mesti kaule telu ya boleh dhisik. Sing sitoke bebas tegas haram. Sing loro awur-awuran halal. Sing telu bebas hati-hati jare subhat. Wis mulai dhisik halal haram napa? Subhat. Mulai dhisik mulai muktamar pertama 26 sampai saat ini 2010. Tapi barokah dibakas tetep dadi intelek. Mergo kiai sing lugu-lugu takok. Pase bank piye to? Akhirnya ana pakar bank kan nerangno. Berarti benten ya mbek bank riyen. Tapi lumayan dadi paham. Misalnya ngeten, kula beberapa kali ikut ya. Dulu itu kenapa riba begitu dihujat? Mergo kaitane pancen wong melarat utang wong sugih ben kelar mangan. Nggih, wong melarat utang wong sugih ben kelar mangan. Fakul lama zada fil ajal zada napa fir riba. Jadi misalnya kula utang jenengan 100.000 nggo mangan. Janjine seminggu bayar, jebule ra iso bayar, ditambahi bungane 120 nganti 140. Intine iku terus riba begitu dihujat pangeran, wong ngutangi wong melarat kok arep-arep dibungani, iku rak meres kere, wong kere kok diperes. Bareng bank diwalik, wong melarat malah ra iso utang bank. Wong syarat utamane nganggo jami. Sing yuta utang wong sugih. Bareng kiai ini diterang. Dados bank dhuwit negara, Mbah. Nggih, dhuwit negara. Jumlahe miliaran triliunan niku sing saged utang tiang-tiang sugih, terutama Cina-Cina niku. Lah niku nak jenengan haramno ngangge bunga, berarti nyaure lawaran lho, Mbah. Negara ora untung. Nak ngoten benten. Mergo dekne eman, ana Cina enak-enakan entuk utang kok ora bayar. Bah. Dadi kowe nak ngaramno bunga nemen-nemen iki nguntungno Cina, mergo tukang utang bank ora mbok wajibno bayar bunga. Mikir dene hukum kok nguntungno napa? Cina. Berarti benten Gus, benten Pak. Ndak, artine sing penting niki balik teng pentinge ulama omong. Lah gunane ya ngomong niku. Ya akhirnya tetep ora putus, tapi kan lumayan. Ana proses intelektual, ana proses transfer informasi, ana proses pendidikan. Ngomong ya penting. Tapi yang bermutu lho, mau kan value diril alim ora jahil lho ya. Anak jahil ngomong malah ngacokno masalah yo. Ngalim yo ngalim, yo ngalim. Jadi tetap penting. Dulu tuh orang tidak tahu yang namanya intelijen itu apa, konspirasi itu apa. Gara-gara dibokas-bakas, ya akhirnya uang roh. Coba berapa ilmu yang karena didiskusikan di TV, karena ada dialog, orang tetap menjadi intelek. Tetap mau nak hikmah, tetap mau apa? Hikmah. Dan itu tradisinya Quran hadis. Sesuatu itu didiskusikan, diulang-ulang. Bahkan Quran piyambak beberapa kali satu ayat sampai fabi ayyi ala'i rabbikuma napa tukadzibun diulang. Lan kula seneng Gus Dur ora kok perkara mesti bener gitu. Nggih seneng ngomong. Nek serang ngomong bahaya. Karena itu tadi bagian dari memantik diskusi. Memicu napa? Diskusi. Sampeyan ndak harus setuju. Misalnya beliau dukung Ahmadiyah, ora kudu setuju. Sampai nanti napa? Ahmadiyah. Tapi cara bahasa Gus Dur dalam istilah hukum hak asasi manusia, ini istilah dukung Ahmadiyah, dukung hak asasi manusia, repot ora sambung. Cek sambung cek ora sambung pokoke dibagas-bagas dadi roh. Akhirnya kiai NU tahu, oh Ahmadiyah ku ono to jebule. Ke sak urip-uripe dekne kiai RT ra tau krungu makhluk jenenge Ahmadiyah. Bareng krungu langsung anti. Bareng anti, lho Mbah kok jenengan anti? Wah Ahmadiyah pokoknya sesat ngene-ngene. Lah wonten napa? Ono jarene TV ono. Ada dekne dhewe ora tau roh. Ya barokahe diskusi. Sekarang itu masalah riba diperdebatkan karena ada nilai intrinsik, nilai normal yang rusak. Misalnya begini, kalau sering diskusi fikih misalnya begini. Mbah nak riba itu haram total dengan makna bunga itu ya repot. Masalahnya ada nilai bunga yang setara dengan nilai murni. Misalnya begini. Tahun 70 jenengan diutang 1.000 rupiah. 2006 disaur 1.000 rupiah ya langit mbek bumi. Tahun 70 wong iso ngutangi 1.000 rupiah iku adol pitik jago. Saiki 1.000 rupiah iku ra entuk pangane pitik jago. Kula menangi tahun 84 niku keluarga kula kaji niku jek adol sapi loro. Padahal kajine mung 6 juta. Saiki kaji 30 juta mung butuh adol sapi telu, sapi papat. Zaman tahun 84 itu wong adol sapi 6 untuk kaji sapi 6 sampai 10. Saiki 30 juta mau butuh adol sapi papat. Artinya apa? Nilai uang tuh gak terkendali. Mulane cara wong desa-desa, Gus, kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Ibu kula cerita zaman mbah kula haji niku entek sapi nganti 16. Terus era pesawat entek sapi 6 sampai 7. Sakniki 30 juta mau entek sapi pinten sekawan. Artinya misalnya uang tahun 80 diutang 7 juta. Sekarang 2010 kon nyaur 7 juta. Itu ya tetap tidak adil. Nggih, tetap nopo? Tidak ada. Mbok ya pakai kurs dan kurs ini diakui oleh Islam. Gini ku kalau dalam masalah begitu disuruh pakai kurs emas. Jadi uang 20 juta atau 2 juta itu saat itu mendapat emas berapa gram? Di kurs nggak gini apa? Emas. Nah sekarang kalau 2010 ya emas itu berapa? Sebab itu dalam ekonomi Islam, dalam fikih-fikih, fulus itu tidak pernah dihitung sebagai mata uang. Wa in rajat rawajan nuqud, meskipun berlaku kayak uang emas, sing dihitung tetap nopo? Emas. Dan ternyata di bank-bank dunia sampai sekarang yang dihitung juga kurs nopo? Emas. Lah coba dalam masalah kayak gini terus kamu samakan dengan riba dengan arti bunga ini kan beda sekali. Itu kan penyusutan faktor deflasi, faktor pengurangan nilai uang. Lho nggih to nggih. Misale sampean diutang tahun 80, diutang 2 juta. Tahun 2010 disaur 2,5 juta, terus kowe ngukumi sing 500.000 riba, mergo nambahi. Jare sing ngutangi, tambah apa ya cek rugi aku. 2 juta dhisik mbek 2 juta saiki, setengah saiki ku jek akeh 2 juta. Mbok arani riba gak trimo tenan lho. Kok mbok arani riba ku piye, wong aku jek rugi kok mbok arani apa? Riba. Wong dhisik aku ngutangi kowe 2 juta wis adol sapi, saiki 2 juta untuk wedhus misalnya. Lah, barokah diskusi ini kula mboten nentokno hukum lho nggih. Ini ndak saya dalam konteks nentokno hukum mboten. Barokah diskusi akhirnya kiai-kiai ku roh masalah yang terjadi dalam sistem keuangan. Berarti benten Gus, ya benten. Akhirnya ono lahir kaul subhat ya Gus, ono subhat. Wah, akhirnya mulai dhisik agar ono bahtsul masail masalah riba itu haram, halal, subhat. Anak sing halal diputusi, kenekatan. Iku gak ono ulama senekat itu. Iku iseng, mboten ngarah ono riba halal muhal. Tapi masalahnya riba dengan sistem perbankan sesuatu yang dulu-dulunya memang beda itu. Dhisik wong kere utang nggo mangan. Saiki sing iso utang kudu wong sugih. Wong syarat awal kudu ngangge napa? Sertifikat ngangge jaminan. Iku wae mok 30% saka nilai napa? Agunan. Faham niku pentingnya napa? Idza dzaharatil fitan wal bid'ah falyuzhiril alim napa? Ilmu. Sudah gitu sebetulnya nggih, dalam utang piutang wong kampung itu ada solusi yang tidak riba tapi baik. Kulon beberapa kali mutusno sengketa iku, tangga-tangga kula niku kathah di masalah ngoten. Misale pamane ngutangi adike, dienggo kawine ponakane. Biasane kan didol pedet mbok sapi. Walhasil tahun 90, Gus, kula niku tahun 90 diutangi 600.000. Riyen niku tak dolo pedet. Lho, saiki 2010 ape disaur 600.000. Niku hukume piye, Gus? Ya, kowe dhisik ngutangi adol pedet ya kok nyaur pedet. Tenan disaur pedet tenan ya payu 1,5 juta tenan. Paham ya? Kita harus adil. Itu tidak riba. Nggih kula kandhani. Misale termasuk riba, gelem ra gelem kudu jenengan ikhlasno. Piye wae kakake sampean iso ngutangi sampean ku barokah adol pedet. Dhuwit 600.000 wujude adol pedet. Saiki saur pedet ae nek kowe ora kuwatir. Ndekne yo ngakoni adik, nggih Gus, riyen didol pedet. Ternyata disaur pedet dadi 1,5 juta nganti 2 juta. Toh jelas-jelas Nabi dawuh khiyarukum ahsanukum qadaan. Sing apik sing utang iku tahu di diri. Iku Nabi nate utang pedet disaur sapi. Nggih, Nabi nate utang pedet disaur napa? Sapi. Ketika sahabat tidak mau nerima, "Ya Rasulullah, yang saya pinjamkan ke jenengan itu pedet." "Ora, aku wong apik. Nak apik nak nyaur diluwahi," jare. "Aku wong apik, wong pilihan. Nek wong pilihan ku ning dinggon ya ngluwehi." Terus ana dawuh khiyarukum ahsanukum qadaan. Dadi kowe nak ngaramno riba nemen-nemen niku mendukung gerakan medit. Nggih catet nggih. Kowe ngaramno riba nggerakno pasukan medit, nguntungno Cina sing nggawa dhuwit negara. Dadi cara bahasa kasare ngeten. Umat Islam ngringano bebane Cina. Mergo nak utang bank ra usah bayar bunga. Gelem kowe nguntungno. Mikir ya bolak-balik barokah diskusi. Berarti kalau munamuni bank haram ya rada keliru, Gus. Sebelah sing untung Cina. Lah matane jenengan sing untung sinten? Ya barokah napa? Diskusi. Makanya kalau nyuwun jamaah teng mriki napa sinten mawon. Orang itu harus jangan merasa pinter sendiri, harus mau berwacana, berdiskusi. Ojo sinau dhewe ning kamar pepeh kitabe kuno, baleni kuno, terus rasa paling bener mergo sakral. Pemene nak lampune ublik terus kok sakral-sakral dhewe. Kadang kita itu kultus itu karena fisik. Juga dukun ning desa ngisor pring, rata wadus sawangane muandi. Tapi nak wis ning gone lobi hotel muacak nggawa HP, sawangane wis gak mandi. Lha iku jenenge wong ku kenek justifikasi, kenek napa? Nggih ngoten niku. Menusa pancen ngoten niku. Seakan-akan diskusi modern itu pasti sekuler, yang salah pasti benar, tidak bisa begitu. Pepeh dukun ngisor kali, ngisor wit, golekane wangel, mobil ra iso, sepeda motor gak iso. Wonge ra tau adus, wae tak watu. Wis anjen sawangane mandi tenan. Jajal kowe ning dukun, HP-ne wis 3G, omahe rong pesik, sawangane kan rapati napa? Mandi. Padahal iso wae luwih mandi timbang sing ning ngisor napa? Ali. Nah, tapi manusia itu mudah tersugesti. Wong salaf sing penggaweane ning omah, balene kuno, sinau kitab-kitab kuno. Sawangane mesti wong bener. Sementara sing modern itu gawe organisasi nyelametno umat, sawangane wong mlete. Tapi sawae cara Allah bener sing itu, mergo sing itu elek-elek lah sing ngrumati umate Kanjeng Nabi. Sing ning omah terus egois ngurusi awake dhewe. Paham ya? Cek barokah sing itu. Ijek ngurusi wong akeh. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sing tengok-tengok ning omah kok nang ngurusi awake dhewe. Paham ya? Meskipun tetap wong soleh lho nggih, tapi tingkat kesolehannya tetap tinggi sing anfa'uhum linnas. Lah tiang-tiang ngeten terus dijak diskusi ya kaget terus. Napa? Ya, tapi alhamdulillah nek ambek kula jek do purun, tiang-tiang ngoten purun. Iki kula ya termasuk kiai modern sing ikhlas. Wong ikhlas ora hawane, dadi ora kula mbek modernan tiang-tiang sepuh nak tak jak diskusi kula nu jek purun. Mergo hawane hawa akhirat, kula modern aja hawa akhirat. Ora koyo sampeyan yo jane hawa donya tenan. Paham ya? Jangan, makanya nggih. Tenggene Quran istilah-istilah riba itu mesti ekstrim karena dulu konteksnya itu begitu. Tapi sekarang masalah riba, masalah bunga macam-macam wis konteksnya luas. Kita tidak akan mengatakan riba itu halal, tidak akan mengatakan riba itu halal, ya tidak akan. Tapi kita tetap bilang konteksnya apa, dalam masalah apa. Sehingga kita kalau ada bahtsul masail harus detail, riba yang kayak apa. Paham ya? Riba yang kayak apa? Wong kalau kita ngaji kitab-kitab fikih besar tuh riba ya sampai 3 sampai 4, bagiannya sampai 7. Nak neng matan wis 3 iku syarahe iso dadi 6. Syarahe-syarahe iso dadi 7. Padahal neng matane judule wa aqsamu riba salah satu nih salamat. Nak matan wis 3. Iku syarahe iso 8. 8 syarahe-syarahe iso 10. Iso ditebak nggih secara intelektual, nalar intelektual saged apa? Mohon kula baleni malih. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa illa tazkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawatil ula. Terus teng mriki wonten masalah napa nggih? Masalah teologi Islam, Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Ngeten kula terangaken. Dalam ayat-ayat yang zahirnya itu ada pensifatan Allah sing mirip dengan makhluk. Misalnya ada ayat yadullahi fawqa napa aidihim. Tangane Allah itu luwih kuat timbang tangane makhluk. Ana ayat Allah iku lungguh bersinggasana, duduk bersinggasana ning atas singgasana kerajaan. Ar-Rahmanu 'alal arsis tawa. Nabi Musa didhawuhi Pangeran walitusna'a ala aini. Sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Dari Pangeran, sa, kowe tak ingeti mripatku terus. Ayat-ayat yang kayak ini, yang secara zahir ada kemiripan Allah dengan makhluk, niku dalam teologi-teologi Islam disebut ayat mutasyabihat. Ayat-ayat sing zahire Allah serupa kalian apa? Makhluk. Padahal jelas-jelas aturan pokok dalam mensifati Allah niku jelas-jelas laisa kamitslihi napa syai'un. Allah ndak ada samanya. Atau dalam istilah populer Allah mesti mukhalafatul lil hawadisi. Nak tenggene surat Ikhlas istilahnya walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak ada sing ngembari. Lah akhirnya ulama iku ya mok butuhe ra kembar. Akhirnya ana loro meneh, iki diskusi meneh. Jare ulama salaf takoki. Imam Ahmad ditakoki Imam Malik, apa Allah di tangan yo duwe wong dawuh Allah ya duwe faqon apa aidihim. Rak koyok kita, ya ora koyok tanganem. Jawa di mripat ya duwe, rak koyok kita, ya ora koyok mripat. Allah lungguh ning singgasana iya ya lungguh, ya ora koyok lungguh. Lah ulama kholaf luwih intleng. Asline ora pati paham tapi pokoke sawangane intleng. Dadi ya duwai fawqa aidihim, kinayatun anil qudrah was saltonah. Maksudnya ku ora tangan tapi kekuasaan. Iku bahasa persemon, kinayah mbok majas cara Jawa. Dadi maknane tangane Allah, maknane kekuasaane Allah. Paham nggih? Lah nek sakniki wonten ayat Allah duduk di singgasana kerajaan, maknane bertahta. Tunggale misalnya raja baru diangkat kan dikatakan raja bertahta, duduk di atas singgasana. Padahal pas dibenem mbek ngadeg lho. Raja itu saat dinobatkan jadi raja mbek lungguh ta mbek ngadeg. Tapi istilahnya duduk di atas singgasana, maknane bertahta. Iku jenenge takwil. Nggih, jenenge napa? Takwil. Lah nek Allah disebut Allah kagungan mripat, maknane kagungan penglihatan. Meskipun tidak mripat sing lahu hadaqatun, sing kados kita duwe teleng, duwe retina, duwe bola mata dan sebagainya. Intinya dua ulama ini sepakat, pokoknya tetap harus mukhalafatul lil hawadisi, bahwa Allah itu tidak kayak kita. Nggih. Tapi masalahnya Allah siambak kalian menuso saat menjelaskan hukum manusia, niku pasti pakai perangkat media yang dipahami manusia. Misalnya ngeten. Mata itu bisa melihat sesuatu kalau benda yang dilihat itu memancarkan sinar. Sama takokno pakar-pakar optik. Yang punya sinar itu bukan matanya, tapi benda yang dilihat. Nggih to nggih pacar-pacar. Sebab itu gambarannya Nabi Musa roh pangeran itu muncul sebuah nur cahaya. Kalau orang-orang optiker, orang-orang ahli pakar mata itu nggak janggal karena benda bisa dilihat itu kalau memunculkan apa? Sinar atau cahaya. Tapi malah santri-santri sing klunak-klunuk, wong Islam sing ortodok malah bahaya. Berarti Allah rupa nur. Nur sinar terus padane koyo listrik, koyo lampu. Malah keliru. Dalam teori-teori penglihatan, nggih, wong-wong optik darani sesuatu yang dilihat bisa dilihat itu karena ada unsur napa? Cahaya. Makanya maknani cahaya jangan makna lugu koyok Allah merupakan koyok lampu koyok apa mboten. Tapi piye wae ceritane Nabi Musa sing ngeten iki dimanfaatno iblis. Iblis itu ngendikane Syekh Abdul Qadir niku nate ngaku teng ngarepe Syekh Abdul Qadir, beberapa wali niku digagalkan kewaliannya oleh iblis mergo iblis mendo-mendo dadi nur koyok ning gambarane pertemuane mbek Nabi napa Musa. Nggih, kayak pertemuane kalian sinten? Nabi Musa. Akhirnya iblis sing ngaku pangeran itu dianggap pangeran tenan. Terus para wali-wali sing junior iki, wali latihan niku gagal dadi wali mergo saiki nyembah sinten? Iblis. Dan itu hanya bisa dibatalkan luwih fahamnya ulama. Mestinya saat melihat begitu kita-kita harus yakin laisa kamitslihi napa syai'un. Oh, dasar iblis gak ngarah Allah raine kaya kowe, mestine kudu dipisah ini. Wah, paham ya? Makanya banyak cerita-cerita di kitab-kitab itu dan ini orisinil menurut saya cerita-cerita ini. Turune wong alim iku luweh ibadah timbang ibadahe wong bodoh. Maksudnya bukan masalah turu mbek ibadah kok apik turu, mboten. Ada pola ibadah yang salah, nggih, ada pola ibadah yang salah. Misalnya begini ya, contoh yang paling nyata. Ya. Wong bodoh niku kadang ora roh dur. Pepe seneng salat, wah ning masjid salat ae. Tapi sekali mlebu omah, "Dek, sarapanku wis mateng. Endi gedang gorengku mang?" Niku kula ngaji teng Yogya tak bolan baleni. Sehingga kenangannya anak istri itu bapak nak teko iku mangan. Cah cilik roe kenangane sampean, pokoke anggere bapak teko iku mangan, bar iku glegeken, bar iku rokok. Padahal wong soleh tenan, nak ning masjid ya qobliyah, ba'diyah, apa ae dilakoni. Tapi ketika di rumah, khas sebagai manusia sing koyok kewan, golekane pakanan, nah iku kental. Ngamuk perkara rokoke ilang, mbok ngamuk perkara rung disediani mangan, mbok ngamuk perkara gedang gorenge dikekno anake, padahal jatahe dekne. Ini melahirkan memori yang buruk, memori yang apa? Buruk. Sehingga ibadah sing model ngeten niki, qobliyah ba'diyah ning masjid ora pati ditampa Pangeran. Mergo ibadahe wong bodoh. Niku sampai Nabi nate duka. Ada seorang sahabat soleh meneng masjid salat. Nabi cara mengingatkan sambil duka. La taj'alu buyutakum kuburan. Omahmu iku mbok dadekno kuburan. Coba kalau begini, makanya sholat yang sunat di masjid itu sebetulnya hanya tahiyat masjid dan fardu. Nggih, kabeh ulama ijma' sholat yang sunat di masjid itu hanya tahiyat masjid dan apa? Fardu, ma'al jamaah. Kalau lainnya itu sebaiknya di rumah. Bahkan sholat sunat di rumah itu lebih afdal beberapa kali dibanding sholat sunat di masjid. Ini riwayat sahih dan disepakati semua ulama. Logikanya sederhana. Kulo nu ngrasakno tenan. Anak-anak kula mulai cilik nggih senenge Quran karena dia taunya kalau habis maghrib bapak pasti baca Quran, ibu baca Quran. Ya sudah, kenangannya hanya itu. Kenangannya kalau saya habis pergi misalnya mesti wudhu. Ya tidak tahu alasannya, pokoknya tahu itu. Saya itu belum pernah datang terus tanya makanan, belum pernah. Angger teko nggih wudhu, terus santai. Bar 5 menit lagi takok nak lesu nggih golek mangan. Jangan sampai memori anak kita, istri kita nyambut kita pertama pikirannya napa? Pakan. Sehingga kadang anak wong soleh iku watake kewadukan. Mergo roh bapake angger teko ya pakanan. Engko ngamuk ya perkara pakanane ilang. Bagaimana Anda bisa mendidik anak dengan suasana pakanan, pakanan, pakanan? Cara Quran ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Itu tidak bisa begitu. Lah, omah sing koyok ngono iku Nabi ngistilahno ekstrim, iku jenenge omah kuburan. Istilah Nabi la taj'alu buyutakum kuburan. Kowe padha karo ndadekno kuburan ning omah. Lho, Nabi niku, kula niku nggih. Kula niku masih urip modern, artinya modern misalnya jagane sesuk kula nggih gadah sakniki. Itu sudah modern. Tapi kula tetap tawakal. Artinya ngeten. Kan beda nggih. Nggih niki rungokno tenan. Misalnya saya tanya istri saya, "Dek, sesuk masak apa?" Artinya memori makanan itu dimulai tanya jam 8 malam. Dek, sesuk sarapan opo? Malam itu sudah ada memori. Akhirnya bojoku mikir, sesuk masak opo ya? Sop apa pecel apa sambel. Berarti bengi iku ra pati eling Pangeran. Mergo mikir nentokno senenge bojone. Besok tangi turu memulai piye carane gawe pecel. Itu kriminal. Nah, ulama ngoten niku napa? Kriminal. Coba bandingkan misalnya begini, saya sebagai manusia kadang kepengen sesuk kepengen mangan pecel, tapi tak empet. Wes pokoke bengi iku wiridan utawa sinau. Pas mulai jam belanja saya baru bilang, "Dek, apike masak pecel." Itu ada waktu 12 jam di mana saya punya ruang yang bebas mikir agama, mikir ilmu. Bojoku ya di ruang bebas tahajud, mikir ibadah. Karena nggak perlu dicekoki sesuk masak apa. Bedanya sangat, sangat, sangat beda. Paham ya? Karena salah memulai itu ya salah. Mulane ketika ada Nabi, fa innakum fi sholatin man tazartumus sholat. Kowe iku ya wis salat nak ngenteni salat. Misalnya begini. Jam 11 kowe wis ketok adus. Anak mesti kenangane, bapak ngger jam 11 adus persiapan ning masjid. Berarti satu rumah iku wis sepakat. Ah, bapak ora ngarah mangan, anggere adus mesti persiapan ning masjid, ora ngarah mangan. Bojomu ora perlu nabrak-nabrak goreng tempe, goreng gereh, wis kere ribet. Paham ya? Lho niki penting, kadang kita wis melarat ribet. Kowe ku wis melarat, wis terkenal nak teko-teko takok pakanan. Wong duwene gereh mbek lengo kletik entek. Wah, akhirnya bojomu kan ribet. Lho wong melarat malah repot. Goreng tuku lengose. Engko bareng ape nyumet koreke rusak. Paham ya? Lho wis ngerti nak mangane ndek ning ribetno bojo kok teko-teko takok napa? Mangan iku ora memperkeruh masalah to. Coba kalau dari awal sampai tradisi Islami, kana Rasulullah idza qadima min safarin bada abis salat. Bojomu kan tenang. Gerah ya rontok entek, minyak goreng yang rontok entek, tapi tenang ae. Ah, bojoku teko mesti salat sik. Engko ora ngampun arung mangan, wong bar salat iku setane ilang, rapati kereng. Setane rapati kereng. Artinya bener-bener ma anzalna alaikal Qur'ana apa litasqa. Sing mare kowe tasqa mergo ora tau konsep Qur'an. Kere men takok pakanan. Wah, akhire kayune entek, bojone nyebal-nyebul kompor ra barbar. Tetep ra mateng-mateng omak. Bareng diamuk sesuk bojone nglawan. Kon masak ngono suwi, ora suwi piye Mas? Duwe ra duwe gara-gara kowe. Wah, akhirnya malah parah. Luwih parah meneh kan. Menggugat aslul masalah. Coba kalau sampean terkenal ning ngarepe bojo manakmu. Itu harus dilatih. Saya sendiri juga hingga detik ini melatih. Ibu bojo kula nu paling tenang. Mboten. Dadi gamane nyedakno mangan kula kok keliru, wis yakin gak ngarah bojoku ngamuk urusan pakanan. Wis pede pol wis. Kula lah tak jaga betul. Mulane kula tapi kula wong modern dadi tak elmoni. Kecewa mangan ning omah ya marung. Kok repot. Tapi yang penting kan menjaga harmonisasi keluarga. Nggak, artinya nggak apa-apa loh. Ilmu modern dipakai sarana untuk kebaikan bersama. Daripada ke ngamuk bojo perkara tempe hilang, ya sudah, teko salat, ngono ana sing kurang ya tuku bar selesai. Toh kowe tuku ning parung ya bagian ibadah. Wong duwe warung ya niate kerja. Kowe nyenengno wong kerja. Allah ya seneng. Mbah kula nu senengane marung, bapak kula senengane marung, nate kula tangkleti. Cara ulama itu kan marung kadang pantangan. Tapi nak bapak kula, mbah kula termasuk guru kula nggih seneng marung, tak takoki. Wong gawe warung iku apik-apike wong. Artine ndekne melawan cara mendapat rezeki secara jalan pintas. Mulane Kanjeng Nabi itu menghormati betul wong kerja. Ketika Nabi ditanya ibadah terbaik itu apa? Jawab Nabi, amalur rajul biyadihi. Orang bikin warung itu artinya melawan mencari rezeki lewat prostitusi. Orang bikin toko itu artinya melawan mencari rezeki lewat maling dan lewat jalan pintas. Maka proses-proses perdagangan ini menurut Islam semuanya dianggap ibadah. Karena sama saja melawan bentuk nyari rezeki lewat jalan pintas. Tapi kita kadang sebagai kiai ku bodoh, nganggep wong di warung kedonyan. Wong di toko gede napa? Kedunya. Cek seneng ya monis wong liya iku cek seneng. Mboten angsal. Nabi piyambak itu memberi apresiasi penghormatan yang tinggi. Nabi ketika ditanya ibadah terbaik itu apa? Amalur rajul biyadihi. Nabi pernah ditanya ayul kasbi atyab, qol amalur rajul biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Semua perdagangan itu ibadah. Kula nate teng pertemuan niki awal-awal cerita, kenapa semua perdagangan ibadah? Wong melarat dikei kadang isin, mergo merasa tidak memberi apa-apa. Tapi nak sampean duwe dhuwit 100 juta, terus mergawe, niku tetep barokah. Rezekine nyiprat ning supir ya barokah. Ning gone tengkulak nggih napa? Barokah. Ning karyawan nggih napa? Barokah. Engko nak kowe mblegedu duwe satpam ya barokah bagi keluarga napa? Satpam. Sehingga Nabi itu penghormatannya itu tinggi, sampai dimasukkan yang terbaik dari kalian itu yang melakukan tijarah, perdagangan secara baik. Karena akan melahirkan sistem ekonomi, sistem ketahanan napa? Kehidupan. Jadi kadang-kadang kita dadi kiai ku latah, angger mergawe dianggep napa kedunya. Lantar kula nu anggere iso nganti sakniki teng pasar. Kula tunjukno bahwa ndak keliru orang menganggap kiai ning pasar ku elek. Kula anggere iso ning pasar jajan. Kula anggere kepen apa ya tuku, seneng tuku mangreng, gampang. Bojo ya ora kangelan, aku ya seneng selesai. Kadang didramatisir, wong wedok nak masak sing lanang ora mangan niku tersinggung ngene-ngene. Lah mari sing lanang ya tersinggung, sing wedok tersinggungan. Wong perkara mangane kok tersinggung. Tersinggung krana pangeran ya kenek to. Tersinggung ya perkara gedangku, gedang. Paham nggih kula baleni malih iki. Kenapa ibadahnya orang bodoh itu kadang dianggap salah? Karena kadang begitu itu tadi kejadiannya. Orang menghabiskan suasana religius di masjid, di rumah sama sekali nggak kebagian. Sehingga teko masjid ijek nganggo serban, klambine cek takwa. Ndi Bu mangane? Wis ngerti aku teko mangan ra disiapno. Klambine takwa omongane kok setan. Paham ge? Tempe ilang ngamuk, bareng sajadah ilang ra ngamuk. Artinya sing terkait agama ora tersinggung, tapi nek terkait weteng napa? Tersinggung. Paham ya? Ini contoh ya, betapa kadang ibadah wong bodoh dianggap parah karena kadang ya begini nih kejadiannya. Begitu juga adat Jawa. Adat Jawa jare nek ana tamu sing ramah ambek tangga sing ramah. Akhirnya ambek tamu ramah, sempol pitik disugono tamu, sayap disugono tamu. Anake ape mek sithik. Goblok, nggo tamu tamu. Artinya apa? Apike dintekno ning wong liya, anake mau keduman sifat elek. Elek. Nak kula mboten cocok. Kula ditamu nggih tak hormat, anak nggih tak hormat. Nak ning Jawa walian, misale kula dadi kiai utawa dadi bos utawa dadi wong lanang. Cepet dik masak, iku ana tamu. Goblok tamu wis lak mulih nang mateng. Kowe kok ngekeki mangan tamu iku umpama entuk ganjaran. Iku mbok akeh endi mbek dosane kenyentaki bojo. Paham? Misalnya ke kiai sekejadiannya ngoten, kiai kadang nyentaki santri, ini mergo kon kesusu hormat tamu. Umpama hormat tamu iku ibadah, tapi ambek ngomak ngamuke iku mbok akeh endi dosane, paham? Lah ini namanya kebagian sing kebaikan sing dientek-entekno, ambek tamu alus tok, gamane tamu untuk ndoket tok. Sing dikongkon untuk ri tok. Lah iku ora oleh cara Islam, kudu seimbang. Tunggale mau ning masjid. Masjid untuk sholat fardu, untuk qobliyah, untuk ba'diyah, untuk deresan Quran. Bareng tok omah, bakasane gedang goreng, njuk kopi, njuk teh. Dadi omahe tersinggung. Cara tanah sing ning omah napa Dadi ya cah bareng amen bakas gedang goreng wek. Makanya Nabi dawuh, kesunatane sholat iku gonta-ganti nggon. Ngendikane Nabi, perbanyaklah tempat-tempat sujud. Dengan demikian saksi kamu nanti di akhirat banyak. Sehingga kalau kamu sujud di masjid, masjid bersaksi kalau kamu bersujud. Nanti di rumah, ruang tamu sujud, ruang tamu kamu ya bersaksi bahwa saya pernah dipakai sujud. Di kamar kamu juga sujud, kamar kamu bersaksi bahwa